Alhamdulillah. Bismillah walhamdulillah. Innal hamdalillahi alladzi yahdi ma yashaa ila siratal mustaqim. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa barur rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah halikul hakul mubin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh shiddiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Innallaha yudkhilul ladzina amanu wa 'amilus shalihah lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Waladzina kafaru yatamatta'una ama taqulu an amu wa naru maswalahum. Shadaqallahu ladzim amma ba'd. Ingkang kula mulyakaken wau sampun diucapaken dumateng Bapak Lebih. Kaya niki wonten tambahan cetik nggih. Karena tuan rumah iku nembe bae ditinggalaken ning keluargane. Sing artine gitu ya, as-safarul mar'atu warizal, salah sawijine keluarga sing ninggalaken batas waktu telung wulan, telung tahun atau 6 tahun. Iku sebenarnya mah Pak wis kabeh bae gini ya Pak ya. Karena secara langsung ora langsung ya, iku sampeyanku talake murang. Mulane apa ning pengadilan agama niki seolah-olah kongkon bayar, Pak. Bayar bakat bidya mah angel kanggo menggunakan kanggo kebutuhan agama. Apakah itu masjid, apakah itu ya kanggo kebutuhan agama. Mau sampun dijelasaken ning Bapak Haji, innallaha sing sapa wonge sering bersodako, gawe amal sing bagus, amal jariah, nulung karo sesama, karena Gusti Allah demen karo wong sing tukang nulung. Wallahu ya Gusti Allah demen ning wong sing tukang nulung, ning wong sing lagi kekurangan. Oh ya Pak ya, mulane bokankah pada ditinggalaken supaya aja talah ke jatuh kudu dianakaken ikrar nikah. Nah, sekalipun sunah tapi sunahnya kudu ya. Oh, ditinggalaken salah sawijine kudu lah sekian karena mau wis dianakaken wa ta'addana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum ina adzabil sadid. Sing jare wong arahane lamun kula iki sering nikmati syukuran karo Allah Subhanahu wa taala, maka Gusti Allah arep bukakan rezekine kula lan sampean kabeh sing awit langit sampe tekan bu. Tapi sebaliknya lamun kula niki dianggep oli rezeki riang kabeh, endek riang kabeh, oli sing pegel jereang, age apa jeung upai kandek-kandek gawen balik maning. Aja apa ya? Sebab apa sampean iki lamun duit kudu apa meneng karena kulane wong Islam kudu dipenuhi syarat sing lima. Siji apa? Syahadat. Loro salat. Telu zakat. Papat puasa. Lima haji. Bisa ditinggalaken lamun sampean iki ninggalaken salah sawijine apa meneng nomor telu zakat los. Tapi kapan saatnya bakal ditagih karena haknya Gusti sing diupai siapa aja fakir miskin anak yatim kanggo kebutuhannya masjid kanggo kebutuhannya musola beli bakal ditagih. Tapi lamun dianggap endek kita kabeh lah kapan-kapan karena duduk endek kesampean endek Gusti Allah titipannya ditagih begitu manjing rumah sakit 10 juta zaman kian Pak aja dianggap ya indek reang anak haknya Gusti Allah apa pengen adem bersih orang dua sangkutan karo Gusti Allah ayo dibayar zakatnya sing seton iku pengen masak kintal mung tamtu kin bakana nganggo tenaga mesin apa obat bukan anak-anak tawaran atau anak rendahan tapi beli kena di gokabe aku Pak karena anak sing dua di fakir miskin gore bali sabilillah wa bisabil pun sing dua
mulane dumateng para bapak sepisan malih ya nomor siji salat karena singaran manusia bi bakal arep meneng bening alam dunya apa bi bakal meneng bening kene kapan saate masih roro maning sing badhe ditempuh sebab pasih sing arep ditempuh ning gulai kana patang perkara siji alam kandunge ibu loro alam dunya atau alam panah alam sing rusak lamun kula imane ora tebel-tebel pisan akeh ding jaman sing teknologi ki Pak akeh ajakan sing perlu nyesataken wong Islam. Kumpulane awas ngati-ati baya sadat salat. Sedangkan meko benjang ning yaumil akhir dat alam adum alam dunya, alam kubur, alam akhirat. Ning alam akhir bakal ditakokaken sampean ning dunya umure dimanfaataken kanggo apa? Beli bisa mungkiri karena wis ana catetane kabeh. Wis ana fotoe ning kanane. Wis ana pitane sing jawab pita. Oh, sampean bisa jawab. Cangkeme sampean ditutup, sing jawab tangane sampean, saksine sikile sampean. Beli bisa mungkir. Sing terakhir kok ditimbang amale sampean waktu ning alam dunya mengko buku catetane lamun dibuka biji ireng kabeh. Tamtu mau ka wallahu yarfa'u darajati. Oh, innallaha yudkhilul ladzina tamtu ditempatakan ning swarga ya Gusti Allah. Tapi lamun bukune ireng abang kabeh. Padahal Gusti Allah nyiptakaken manusa ku Pak, makhluk sing paling bagus. Langka siunge, langka sungune, langka sisike, langka hulune. Kok kenapa summa rotatnahu asfala sabili? Karena dibuang ning tempat sing paling terhina karena kulane ning dunyane sekarepe dek. Oh, Pak. Sedangkan sing aran neraka blinding ka ana bae nang sebab suarga ana wolu bentuknya berbaris apa neraka berjejer neraka berbaris mengsor apa suarga sing lamun sing etan mengulot apa neraka ngendi genahe neraka kuning sira kabeh ngendi siji cangkem ilat loro mata telu kuping papate weteng limane sikil neneme tangan pitune ndak kira aron ndak wado kudu dijaga bener-bener lamon salah ngeprakakene ku suarga kenaning suarga dunya mulane disaira kening para santri yang nang hati-hati singaran cangkem sekalipun langka balunge daging melulu anone mah daging melulu tapi disairaken wis. Oh sebab keplesedeng sikil suwe-suwe bisa waras keplesedeng cangkem bisa ngilangaken bisa ngilangaken das apa salah omongnya jaman kima diceblas ya mulane ngati-hati dijaga ning ning kene kabeh ning awak kira kabeh siji matane kudu dijaga masiate mata aja lo kan darak lirik ning endek yang batur cangkem aja lo ketan ngomong rasani wong tangan aja lo celpat-celput endek yang batur ya ku neraka kabeh mulane apa maning bocah nom punten jenang ya yuh akhlake digawe akhlak sing bagus karena manusia dihargai duduk karena dunyane ya duduk karena wanine ya duduk karena pintere cing terutama apa pengen dihargai ning wong dihormati ning wong iku nandur akhlak sing mulia ya nandur akhlak sing bagus apa maning generasi-generasi muda sebab yen kinang akhlake kita ki lagi bejat ha jadi aja sampai nimbul bocah nomak ini kenakalan-kenakalan remaja ake ditayangaken ya sing perkosaan penodongan pembunuhan wah pirang-pirang yo kitane pada gawe akhlak sing mulia terutama ning pendidikane nah, ha
mulane soke pada sekolah dan dia yakin melagi dilat-lat sekolah ya. Soke pada ngaji amber duwe akhlak sing mulia enang lah nikulah dumateng para bapak wau syukuran sederek tasdirah kalian keluarga keluarga yang tas tinggalaken safarul mar'atu wal rijal roh abdone ninggalaken lanange sekian wis arep membina rumah tangga sing apa cekan anang jarum PK sakinah mawadah warahmah aja jarum warahane kin mawis saling cinta manik kok setengah main uhu saling kasih sayange apa wis tua wis berayan urip kari ngati ridoe Gusti pengen emah sampai nini kaki kaki amin Allahumma ya Rabbal Alamin dumadeng para remaja ya tulung nang ya yuh karena sing aran menusa mau wis diucapakan li bakal meneng bening alam dunya sangune apa mangga usaha ning dunya mangga kangge kebutuhane anak rabi tapi kanggo sangune akhirate karena sing aran mati pasti ada bisa dipungkiri karena apa wis ketentuane Gusti Allah rahasiane Gusti Allah sebab senang waktu ning kandungan wis ana sing nentokaken jare Gusti Allah bril ki karena sing awit banyu pati sing lemah diproses ning Gusti Allah ya dadi air mani de wong tua lanang wong tua wadon setelah percampurane wong tua lanang wong tua wadon ku dadi getih getih terus diproses mani didaroid balung didaloi otot jenis manusia wis ning jero weteng baru Gusti Allah nentokaken Jibril tentokaken bocah kuwon siji tentokaken umure loro tentokaken rezekine telu tentokaken akhlake ya mulane bocah cilik mati ya pirang-pirang wong tua ora mati mati ya karena wis ditentokaken waktu ning masih ning jero kandungane ibu ning Gusti oh Gusti Allah ya terus sira menjelang umur 2 tahun 3 tahun masih diopeni ning wong tua nira mulane nang ya bangor aja nemen-nemen ning wong tua wadon karena bandingane wong tua lanang karo wong tua wadon iki 3 dibanding 1 lamun wong tua lanang mah 3 lamun wong tua wadon 1 beli bakal diampura besok lamun nakal ning wong tua wadon wong tua lanang oh karena selama 3 tahun si rake gini enak-enak lagi mangan dengan cotot disingi enak-enak lagi nginung diuyui bareng ano sekine langkat tes hururan oh dadi mulane aja sampai dadi bocah cing nakal terutama karo wong tua lanang wong tua wadon wong tua lanang lorone karo lingkungan lui bagus emah waya maghrib gini makat ah kaderan tak juga bapak haji parek tak juga bapak haji bastona parek ada di ajan nuruti hawa nafsu setan karena setan adalah musuh pertama bagi manusia amber konyaknya batu re sih ngebur re lah lamun dia pada bener kabe jelak batu re oh ya nang ya terus menjalang umur 10 ya 15 tahun apa bocah wadon ku balege ku mung 9 tahun nah sira 15 tahun punten-punten lang balek iku beda wis pola-pola pikire beda wong lanang wis demen bocah wadon wong wadon wis demen kan wala tahrabu zina perbuatan zina adalah perbuatan yang dilarang oleh pemerintah maupun agama oh dikawinakan ya dosa dikawinakan mulanya sampai kita terus-terusan melaksanakan zina adapun konek diurus sing bener ya terus menjelang umur
telung puluh atau patang puluh wis remaja, ya. Lamun bocah wadon diarane perawan, lamun bocah lanang diarane jaka, ya. Oh, jadi robah kira serobah-robah jangger baik, ya. Oh, wis patang puluh iku diarani setengah tuhu karena jarang sekima, ya, sing umure tekan 80 apa bapak dul 80 kurang roro. Nah, 80 ya, karena Kanjeng Nabi egah mung sawidak telu. Bapak dul ku soleh akeh bonus ya sing Kanjeng Nabi. Wis 80. Oh, kurang roro 80 ya. Alhamdulillah. 50, 60 mulai berubah. Sing monene pipi ya kenceng dadi mengker. Lah. Sing monene matane awas dadi lamber. Untune monene jejeg dadi pada cop. Oh, ya. Beyekane dadi bo. Mulane kita nek kudu eling apa wis 70, 80 jare Gusti Allah ngomong ning Al-Qur'an. Wa ma nu'amirhu nunahisu bi khalqi afala yaqilun. Robah nang mulane punten bokat anak wong sing masih duwe wong tua umure wis 70 mana sejen pak pola pikire sok kadang-kadang ning tangga gadi kandak-kandak reang maje ora dupai mangan ora dupai belanja kok gati ilir pakulan dewek ilir tekempit-kempit gati munyer-munyer ku karena maukah jari Al-Qur'an pikirannya robah kaya bocah mulanya bokat anak sing masih dua wong tua umurnya 70 anak kudu nyadari apa ya iku seolah-olah nundani ning anak mantu mending nundani bagus mah numbangi sih hampir sirane pada nyewot wa manu amirhu nunahisu fi holki afala yakilu haruan nang anone mah kabega sing enom ya mati sing bocah ya mati karena innama amru idza arada syai'an ayyakulallahu kun fayakun ini bapak dul gak pake nyom kok bengi dul kija mati ya mati pak karena apapun sing dilaksanakan nih Gusti Allah pasti terjadi anak kabeh pak dengan Al-Qur'an ilmu apa be anak lamun kulae bener-bener apakah ilmu kedokteran apakah ilmu basika teknologi anak katega pak oh ya sekalipun ku kalame Gusti Allah waktu e Kanjeng Nabi nrima wahyu ning Gusti Allah iku waktu tilawah ning gua hiru pira priben tekane ku beli sekali belum sekut Al-Qur'an ba bertahap sampai 13 tahun ning Mekah 13 tahun ning Madinah 10 tahun gak apa melarungi merupakan skap jadi selembar-selembar blek-blek boleh 13 tahun gak kuno masih ting serat turun sing pertama yaiku ayate ayat pada al ikro lah nikulah dumateng para bapak para rawuh hadirin rahimakumullah mengingat waktu sampun ngijinaken yuk kita acara-acara inti kula laksanakaken kalian bapak-bapak encang rada maju ingkene masih kosong yuk maka